Itu bosnya ke balap itu guys dan apa orang gue mencutot syuting kok syutingnya tak sodrek lo ini ini sodrek gue enak deh pecut deh ini lo pocil-pocil lagi latihan pecut-pecut ini kata ini kata ini guys eh. Oke, jangan lupa ikuti keseruannya ya. Kingo pas karak-karakan, lo tak so drag apa yang gue pokoknya jalani like, comment, subscribe. Oke, okay, andalan. Lanjut ke pembalapnya Indonesia, guys. Beh, Mas Revi mana? Andalan. Nah, kilo guys. Handengane Mas Pak Isi, andalan. Jangan lupa like, comment, subscribe. Andalan. Ini banteng galak ini guys. Banteng galak kebo galaknya Indonesia. Wes. Wah, ya andalan iki. Guys, kawur guys. Jangan guys. Kereng koyo iki. Wes andalan. Subscribe. Jalali subrek guys. Wes yang penting andalan pokoknya. Kita lapo bandengan dewe bro. Wes masang guys. Ayo wes brojol. Masih bersama brojolnya Indonesia iki. Wes pamenan ora subscribe iki getun wedon nang kebo balape. Sing jatuh Mas Revi ndek. Mawut bisa lah. Sin dulu ya. Eh, andalan. Lah, eh silang nih. Masuk Iko, Pak Eko. Kendali. Masih bersama super galaknya kebo balap Indonesia iki pokoke wis. Kirang bae bro, jol bro jol. Lho. Awas bro jol, guys. Weh. Mawut mawut wis tala. Pokoke kene kebo balapnya Indonesia iki buyar. Bae. Opo nek? Se bae super galaknya kebo balap Indonesia pokoknya. Bu, sing ndek kono ngamuk pisan, guys. Weh, bu, se bae. Lah bandengan, Mas. Oke, bae penak yo kebone. Bae kebo balap Indonesia. Jangan lupa like, comment, subscribe ya guys. Channelnya Bos Jin ya. Andalan. Andalan ini. Andalan. Ada izin guys, guys. Lu sih. Mawut. Kena kebo balap ini pokoknya. Weh, andalan ya lu wis. Lu sih. Wis, rebutan brojol. Pokoknya. Sih, wah keren lah, wah keren pol boys, wah kamu naik ke bubala, super kerennya Indonesia boy.
Saiki tak didui harimau, guys. Lho sih, harimau. Lho. Acan iki acan bin maun iki. Oke oke, mari kita dilanjut. Baik, ini boys kebo balap gitu guys. Andalan sih lo, kebo balapnya Indonesia lo. Ini maskotnya kebo balap gitu guys lo. Siapa yuk? Andalan nih guys. Ini banteng rule nih. Guys lo sih. Lek nyadra kudu ambek minggir iki, guys. Lah ora minggir, jawab ta budi. Lho, si. Iki kanca-kanca teko Sarmut Satria Muda iki. Sing iki lho. Iki kanca-kanca teko Sarmut iki Satria Muda iki. Iki ana cewek, guys. Woi, ana cewek, guys. Andalan. Jangan lupa like, comment, subscribe. Channelnya Bosin Andalan lho sih bah oh kayak kena kebo balap ya semawet ya anak mbak mana saingan oh iya iya ngelok anak mbak mana saingan hey guys ngelok ngelok bantengan bantengan cantik guys lho guys ngelok bantengan cantik ini lho bah ya lho sih bantengan cantik cantik wes pokoknya bantengan cantik Indonesia wes lala orang jalan sebelah nomornya kan kan ya. Ki papa lo hoi. Bodoh. Palem bodoh. Lho sih. Kuwi poe dadi subscriber e Bosin channel iki gak ketun lo. Lho lho lho. Pemandangane indah-indah pokoke. Pemandangane. Pemandangane indah-indah. Lho sih, Mbak Cantik. Iya. Iya Mbak Cantik ya iki. Iya. Ayo guys. Bapak iki pancet gedhe ngono opo? Bapak mbok gak pancet cilik ngono. Awas awas. Wes. Wes. Iya bapak Kelvin iki. Cewek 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 guys. Cui cui. Iki bapak los iki jeneng. Bapak lembut aja deh andalan eh yang ngono tak bapak ini gak pecat gede ini harimau ono kang hari ambek kang mau wes bantengane munyer wes masih banteng bersama banteng munyernya Indonesia iki wes jukle sapa awake ora jukle yo lenteng mas lo guys, seneng Mbak Cantik ini apa guys, guys dia dia ngandalan kok pocak balik kakak sar, bewak no penolin no lo guys, guys, pentole cak paino guys ini lah yang telok bantengan aja lali lo, pentole cak paino apa sih, dodol rai ini kok ini lo guys lo oke songo-songo guys lah iya pentole songo-songo di songo-songo nih ini yo pentol songo-songo cing dodol mak ini no andalan jelali subscribe ya no wes tak promosi no lo andalan no subscribe ya apa nanti di jombori nih
guys. Andalan